Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking 12 IPS Tunggal badhe damel stik kangge camilan. Kula Rina Agustina saking kelas 12 IPS Tunggal nomor urut 18. Kula Fitria Handayani saking kelas 12 IPS Tunggal nomor urut 8. Kula Deviti Saafiati saking kelas 12 Tunggal nomor urut 7. Kula saking 12 IPS Tunggal nami Reni Pujastuti nomor urut 16. Kula Sri Kanjeng kelas 12 IPS Tunggal nomor absen kalih dasa 6. Iki ajeng gawe stik. Lah, sedikit niku bahan-bahane enten bawang, garam setengah sendok teh, telur, masako sak pes tawi secukupe. Nah, niki enten seledri. Niki tepung niku tepung terigu kalih tepung pati utawi sagu niku sesendok. Nah, niki enten toyo badhe dinggo ngangge ngaduk. Niki enten blue band lan minyak bimoli. Niki lanjute niki ndek wau bawang sing sampun dialuske, niki seledri ndek wau sing pun diiris-iris. Saniki bawange dimlebetke teng mriki kalih seledri. Terus niki endhog. Niku toyone dilebetke sak cukupe. Niki bahan sing pun damel ndek wau dicampur dados setunggal, niki digiling dados ditipiske. Mungkin badhe niki digawe niku stik dawa-dawa ngaten niku lho. Sing ndek wau adonan sing sampun ditipiske sakniki didamel ngeten. Niki bentuke dados ngeten mungkin. Nggih, niki sampun. Pun digulung digoreng sampai warnane niku kuning-kuning. Kecoklatan. Sekap semanten Niki hasilipun ingkang sampun dados kanggem cemilan. Wassalam.